Darigi alhamdulillah niki enten ingkang sing tanglet. Allah datuwuh menika sebelum Islam diajarkan ke dunia ini ada agama Allah yang sesungguhnya yang mempunyai kitab-kitab dari Allah. Maka berpecahnya agama-agama niku wau nggih kula mboten ngertos krana kula mboten kepingin ngajari agama yang sebelumnya Islam, karena agama saya niki Islam. Dadosipun ingkang kula kepingin semerap sesungguhnya menika nggih ajaran Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menika memperkenalkan diri datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meniku. Hei umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akulah Allah, akulah Tuhanmu. Lah niku dados kita umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih sing cetha. Krana Allah sang pencipta sedanten niki dat niku wau memperkenalkan diri sebagai nama Allah, mongko aja dirubah-rubah. Sampean wiritan nggih Allah, Allah, Allah ngoten. Aja pangeran kapan? Allah niku sanjang lek aku iki pangeranmu mboten. Atos-atos panjenengan nggih senajan tipis bedone pun di baca-baca ingkang sing mboten disuruh datang Allah. Maka Allah niku memperkenalkan diri datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk Al-Qur'an yang tertulis niku akulah Allah, akulah Tuhanmu. Nah ngoten niku. Atos-atos panjenengan niki dadose panjenengan niki mengenal Allah, wiridan asmaipun Allah, mangke panjenengan diparingi semerap, panjenengan dikepanggi kiambek oleh datuwah. Lah sinten kula niki Mas Irul? Lah sinten kula niki Mas? Kok katene sang pencipta metuki aku? Lah ngoten niki doktrin sing sak wewene menika sampai panjenengan sampai saniki ae boten kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kepanggih sang pencipta datuwah menika. Kenyataane pun datuwah boten hijabi dhateng panjenengan. Panjenengan kiyambak ingkang hijabi sehingga panjenengan boten kepanggih Rasulullah, boten kepanggih sang pencipta nggih menika datuwah. Lek Allah sampean pun semerap niku mawon boten ngerti. Nggih. Sampean pun semerap sesungguhnya Allah menika. Sampai pirang-pirang tahun salat kepingin kepethuk Allah. Nah niku, engko lek kepethuk Allah aku tak njaluk donya sing kata cek sugih cek ngoten menika salat keadaan kados ngoten panjenengan kepingin kepethuk Allah. Karena sing ngajaraken narasumbere nggih nyebut asmane Allah, Allah ngoten tok. Lah niku kenyataane pun panjenengan pun semerap Allah niku sinten? Allah niku lafal. Nggih makhluk. Nggih, kula pun sanjang lek ajaran ten mriki sesat kula jami, kula tanggung sak pitung turune panjenengan lek sesat ajaran niki kula sing dados penghuni neraka jahanam. Tapi lek niki bener niki sampai dadosaken ilmu putra-putripun panjenengan kersane mboten diakali tiyang sing kados kula niki. Lah niku napa Allah datuwah menika memperkenalkan diri dengan asma Allah nggih meniku. Karena enten tingkatane umume enten syariat, enten tarekat, enten hakikat, enten ma'rifatullah. Lah niku nggih mangke panjenengan lek mulai alit pun belajar maca saged niku melalui tarekat perjalanan sampean untuk mengenal. Maksudnya napa sik dereng mengenal datuwah, mengenal ayat-ayat Allah sing mulai alit sampean waca niki wau, sampean istiqomah wau, termasuk lafal Allah, termasuk
lafal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk alam-alam niki, termasuk alam yang di dalam diri sampean, termasuk alam nggih Al-Qur'an berjalan menika. Lah mangke torekot mlebet torekot mlebet malih ten hakikat niku rawan dengan jin, tipu daya, kayak seakan-akan kebenaran itu sekedar hanya ujian. Gini ku termasuk alam-alam gaib, alam-alam sing boten tertangkap oleh akal. Lafalipun Allah, lafalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tertuliskan di atas sana, di atas langit sana, ngoten nggih. Makrifatuh niku nggih niku wau. Semakin orang mengenal Allah, semakin dia pelupa. Maka pelupa itulah nanti datuh niku saged maringi panjenengan semerap. Sesungguhnya dat niku nopo. Lah niku mongko enten ayate. Sampean penasaran kepingin weruh wujude dat, mongko Allah gadai rahasia ingkang diayatkan secara syariat. Kon lestakei weruh, bongkar rahasiaku kon dhewe sing tak jur. Lah niku nggih atos-atos panjenengan ngaos niki, sesungguhnya mboten berhenti ten lafal Allah menika. Lafal Allah menika enten sang penciptanya. Nggih menika pun kula sampaiaken ilmune, senajan panjenengan mboten ngalam-ngalami, mboten tasik semerap, mboten diparingi dan dipilih oleh Allah untuk menjadi saksi diri. Inti Islam niku dituntut sebenarnya panjenengan untuk menjadi saksi diri, saksi alam-alam yang tak tertangkap oleh akal niki. Maka panjenengan mangke semerap datuh niku sang pencipta sedanten menika. Atos-atos panjenengan lek ngaos nggih pun sakniki pun ngerti ilmune, ora usah kepingin kepethuk Allah. Panjenengan pun semerap Allah niku sakniki bendinten enten griyane sampean nggih, termasuk lafal-lafal menika. Sampean pun semerap lafal Muhammad menika. Sampean pun sering maca Muhammad niku, tapi mangke mugi datuh maringi sampean dadi saksi kepanggih sak wujudipun, sak fisike, raut wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.